Nyusun di halaman dia. Kowe mengko tahun kiye, nanti bakal oleh kan
kebudayaan sing agung. Jadi ini bisa lo temenan diri temenan ternyata wis tekan setahun burung kok ini bisa lo, ini setan kok bisa lah orang ilham ini kok kurang bener lo tinggung ya sama kali itu lo sudah ini mamang mau ini mau jadi ini bisa lo lewat ilham ilhami malaikat utawa langsung diimpeni Gusti mau nanti dari zaman kali lo mimpi mula jenengan kula nang andi ibadah temenan ku biasane arep apa wae dikek ngimi Gusti Allah. Biasane wong Jawa kaya pemut. Ngoten nggih. Ada mukil maut apa ora anane tumibane perkara kang dijanjiake wae entayan alam senajan. Wis nyoto apa zaman rumongsone mukil maut. Senajan ki mau wis dinyatakake. Bulan semene dina iki kowe bakal tak paringi ngene. Nggih. Contoh lagi ada wabah corona ada ulama wali juga ngimpi Gusti Allah ini mengko tanggal itu Juni kuwi wabah wis ilang pamane nggih delalah sampe wah iki wali dikane temenanane jebul bareng bulan itu bulan 6 tanggal itu ora rampung malah tambah akeh iki wali ning ngapusi mboten paham nggih. Nah, pripun wonten iku? Itu memang ditunda datang Gusti. Ayo wae kan atur keselamun senajan ono, apa zaman dulu mongso ne maul, wa ayana iku ditetokake. Bi an ul hinta. Gambare to diparing ilham sapa sira, ana usaha kelakuan. Ya sul iku bakal hasil akan kang diasira fil waqi ing dalam waktu al fulani kang bangsa fulan. Apa fatun apa kebuka utawa kemenangan? Aulia suluh hasil fil am ing dalam tahun rokhun apa kejendaran Allah dijalika utawa liyane kabeh rokhun utawa al fatfu. Jadi sampean dikelihan karo Gusti Allah taun kiye usahamu bakal dur menang. Oh, pertanianmu bakal diparingi mentu. Kaya dene zamanipun Nabi Yusuf alaihis ngerti ini mungkin wih ditentuk angkat temenan ternyata kepleks padahal ya bidul ini paranormal dukun karo dakwah ini bidul ya dukun paranormal itu kan belum mesti temenanan paranormal itu ya liang ayah kuna supaya orang-orang dari kasaku mengkono-mengkono mamang kau jafa iku temen-temenan satake apa dari kak Rasulataka ing peninggal diro wae madana mateni amboro ing ngursa diro bika limu isaliro bika mare mure sarira diro utawa jeruan diro batin diro artinya ngerti sampai kali kalau dijajaki Gusti Allah kok ternyata durung wujud itu ya ojo sampai sampean kali belum jadi ragu mamang orang percaya janji nih Gusti. Nah sampean kali kula kok ngono, yo mata hatinya buta, cacat. Nur sarira sampean kali kula niku mangke nure bakal mati. Paham nggih? Oh, niku nur sarira mulane cara tarekah naksabadi jerune awak niku wonten latoke pitu. Qalbi rohani, ya nggih khofi akhfa. Lan sak penduwe siri gitu nafsi terus sekolah mulane sir niku sir niku jeruan sampe kali kula nure bakal mati kapan nure mati makin ibadah apa ngapain mulane iki kembali kepada pelajaran yang pertama kita niku wis tarekah ora kena gundelan karo liyane Gusti ora kena gundelan karo wiridane orang mau gundelan kalau usaha ini paham ya? Gundelan itu malah Gusti itu jadi ketika Syekh Imam Ibnu Athaillah itu mulai pertama sampai akhir itu selalu ada berkaitan karena ini ngaji hakikat, ini ngaji mari coba berdi berdi ya ngaji hal secara alkitab oh coba berdi mau ngaji kok pak berdi dan ini gue lihat ini sampai kalau itu makin mati
Mula sampean kali kula dijanji Allah mayyatakillah yas'alul makhraja wa mayyatawakkal Allah fa huwa hasbun. Niku sampean kali kula aja dadekke kemamangan keraguan sampai ndadosno kula sampean sedaya ora percaya janjine Gusti. Niku mangke basiroh mata hati kita akan menjadi cacat, nur sariroh kita akan menjadi mati nuri. Loh, itu ya, si mantap yakin, mesti tidak bisa Allah. Ini mau paman ya? Paman mau ngerti sobongi wadegu janji ikman omau lalu sobong bendoroni wong si anji ji. Wain karena langsana jan ono kono apa waktu janji buhayana zaman itu dinyatake mongsoni nanging sumalon yang kok mongko keri-keri orang tuh mongko dari kalau mau ujuh kok mongkoro-mongkoro kan jen janji ake yo fala yang bagi mongko rapra yugo opo ayu syaktika opo yutoh mamangke hudeng wong dari kalau mongkoro-mongkoro mau visit ki wakti robi yang dalam benere janjine pangerane abdi ni jawaji ayakuna krono menang yutoh ono buku dari kalmaut apa tumibane mengkono-mengkono perkara kang dijanjiake mu'alakon iku digantungake ala sebabi ning atasi loro sebab pira-pira sebab wa syurutin lan pira-pira sar istaksara kang milih sapa al-haqu Allah Subhanahu wa taala bi ilmiha kelawan ngilmune to ngawur asbab wa syurut duna abdi ora kawula li hikmatin krana ana suatu hikmah yuri tukang harapake sapa Allah ing hikmah. Lho ngono dados. Nah janjine Allah kok dereng terlaksana sampean kalih kula ora kena mang. Janjine Allah pasti bener. Lho ngono. Cuma sebab janji niku mangke akan terjadi dihubungaken dengan sebab dan syarat-syarat supaya mandi kabul ku syaratnya kudu kaya ngene. Ning syarat mau yang menentukan Gusti Allah. Sing ngentoke Gusti Allah mboten sampean kalih kula. Lho ngono. Ana syaratnya ana sebab-sebabe tapi sebab yang milih Allah bukan kita yang memilih. Wa min adzal bismillah sangi bagian, wa min adzal bismillah niku setengah sangi bagian mau dai barang. Ya kau kang tumi bo apa mali batil ali amane sebabane pira-pira para wali. Ayo biro ingento diparingi kabar sapa dadi aulia diana lu kelawan satune kelakuan iku yah suluh bakal hasil di hadal ambe dalam iki taun apa kandha mengkene nanging sumala yah suluh mengko kene ora hasil apa ora paya kau mengko duwi bangsa bantuna sing sebagai biro biro apa menungso biar dia ing dalem nek keprawirane nas lho ngono cara wali niku wis kaya janji Gusti Allah cara zaman wong biyen topo oleh wahyu oleh wah kowe sing bakal dadi raja ning Pulau Jawa umpamane jebul ternyata ora dadi-dadi kowe iku ngenteni saate saate kapan sing dadi ora kowe ning anak putumu ku sing kepenak oh niku nggih ning sampean kalih kuwi aja sampe nyalahno wah janjine bisa aja ora iku nggih niku dadekno nur sarira kita mangke dadi ilang mati mata hati kita akan menjadi cacat. Lah mata hati ini kok cacat? Berarti ya setengah buta. Oh niku nggih buta. Mulane iki butuhe makrifat nang Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini setengah sange hadal ismu mawlai barang wa akan tumibu apa ma lalu dikani Nabi sallallahu amal Hudaybiyah yang dalam tahun perang Hudaybiyah menit bari sange oleh aneh hadar aji Nabi sohabat imanin sohabat bil fatih kelaman buka negara Mekah nanging sumalam hasil moko kere-kere ora hasil apa di mau fatku mau fidali kalami dalam negara-negara tahun berfi amin balik dalam tahun berbau kasar di dalam sanusi amul Hudaybiyah kanjeng Rasul Rasulullah SAW nalika perang Hudaybiyah itu janji karo sahabat sahabat aku wis dikai Gusti Allah oh halaman 9 ini 19 ini berfi amin berbau ini ngono bismillahirrahmanirrahim.
Kanjeng Rasul wis kadung ngendika kanjeng Rasul sahabat, sahabat, tahun ini kita akan diberi kemenangan akan menjadikan Fathul Makkah. Dulalah ora dadi. Ning sahabat yo orang sing main itu, wah Kanjeng Nabi itu wis ora. Karena ini adalah kegagalan tahun ini yang ditunda oleh Gusti Allah. Bukan janjinya Rasul itu bohong, enggak. Janjinya Allah tidak bohong, tapi akan ditunda oleh Allah Subhanahu wa taala. Yo Gusti Allah sing pilih, harus ada sebab dan musabab. Lima usulah wa'idha khobor omongkong nalikane kumrentak ilim mulutat ilimu apa khobirun berkarasi kumrentak rahmani kang bongso rahmani awal malaki untuk bongso malaikat nangin sumalam yang sil mongkong kere-kere hasil muktandu apa berkara kang ditatrapi khotir layak dari urat rayu go syukur kepada mamah sapa murid ya husnul maut ing dalem hasile perkara kang dijanjiake bayang bagi bare prayoga apa ya li faedah marki sapa murid kadru ing ketentuane mauro maut waya tak ajar balang supaya gawe tata krama kono sapa murid marang ing dalem sertane pangerane murid waya sepuno langsung supaya mandul nurun sapa murid ilahi mare maut maut dimandal barang sawa barang janji sapa Allah bi kelawan ma walaya tasak aku lan aja mamang nurun sapa murid tinggal kae dalam kono mengkono janji yang sudah dijanjikan oleh Allah fi ma wa'ada mau tazal jalulan ojo gunjang ganji apa ini kode murid jadi sampai kali mula dijanjikan Allah ternyata lewat mimpi atau ilhami malaik cara zaman dia belum paham malaikat dewa dewa sampai janji ini ternyata kok orang jadi orang kerja ini juga sampai kali mula itu ngelekake suudzon datang Gusti. Nah, ngoten. Wah, piye Gusti aku dikene ndak malaikat ngene kok. Jenengan kan kadang-kadang ning ati ana khotir. Ku merentek kaya kaya ada petunjuk. Kayak engko bulan ini akan terjadi yang seperti ini. Ya ngoten nggih. Ternyata kok ora dadi. Kerentake sampean kali kula kok ora pas. Niku ojo mamang sama kali ku. Ojo sampai mamang janji ini Gusti. Niki. Niku deh. Sampai ete kote mangke kepleset. Wah, saya kira seleren lah kasar diri dan kasar diri dan habis. Terus selang tahun orang kobul kobul. Dengan ada malam Jumat ini waktu sana petunjuk. Jadi ini tanggal sungai ini kobul, tapi ternyata orang. Niku. Allah bisa ikhlas. Kuenggo utangku sing sak miliar bakal disaur pada malam Ahad Pahing. Malam Ahad Pahing ambrong orang mau nyaur. Ini janjine Gusti Allah ora bener itu. Mboten kan? Iku nggih. Soal amalan ngoten iku mboten sampean. Dari datekane di malaikat, gitu nggih. Iku. Niku sampean kali kula aja kaya ngono. Lah piye ya ditunggu lah. Berarti masih ditunda oleh Allah. Aku bertambah ibadah marang Gusti Allah Subhanahu paman dari sawangane kene kono sapa kang dari kaya mengkono-mengkono fi mawadahu bihi mau kala mamete wong ahli puni wong sing ma'rifat bilai kelawan Allah salimul basyirah ingkang selamat mata hatinya munawwi rusani rogi kang cahayani kang padang kok di padangnya apa sari roe jeruani wa ilalang amun ora karena kandali kan fa'alal aksi mongkai nantase sewali hingga dirasangi mengkono-mengkono wong sing ma'rifat lah sampai kali itu dijanjini Allah Ta'ala tapi ternyata tetap jalan terus lah burung kobulu surah popo wong ibadahku ya ora krono iku. Paham ya? Ibadahku orang krono dini. Nah, ini berarti sari roh ini sebenarnya
mulanya sing nasab jadi wiridane terus suluk isulungnya prei yusuk nama suluk ya aja dikir kalau kita ya aja dikir kalau kita tak lho ngantan berkolbi munggah nek rohani bareng rohani terus nama sir sir niki nur ayo jeruan lana saman kali kula tertunda tapi tidak putus asa diaran wong sing ma'rif bareng ora kabul leren lah guru ma'rifat paham apa bareng ini paham gini lho niki langsung gambil wang ya wang gambil lah supaya kok jangel ya wiridane terus wiridane torekoh lan liyane wiridane terus mawon niku nggih iki ma'rifat iki tandane wong ma'rifat dadi wong ma'rifat niku ngibadahe ora krana urusan dunia dikae Gusti Allah mbok ora wis pokoke terus ora corona mbok ora wis pokoke terus jalan terus yo bergerak bergerak serempak serempak majulah menang mesti menang kita paham? Kok udah menang? Ya gitu udah bisa Allah itu dia ini orang yang marifat orang yang marifat niku nak dikai alhamdulillah guru dikabul lagi pada harus dijanjini ya orang nuntut paham ya? Nuntut mana orang ini ujian dia istilahkan ya ini kok jadi kabul nuntut milih dan malih aja leren buarang tujuan malih 10 dino serangkuk atau milih dia ini ujari dia ini khusnudur wah kayak kabul itu nanya jubel nuntut malih dia ini jadi kabul nopo leren nopo terus aja leren tapi kira jopi rolas rolas kan kok orang ngobrol terus aja lereng lu kok pengen jadi wong ma'rifat kok lerengan aja lereng aja lereng anak-anak corona yang jumatannya aja lereng jamahannya aja lereng wong ma'rifat kok lereng aja lereng aja lereng terus mawon silamani dapat tahan nani kau sebuka seolah-olah laka maling surah wijatan yang sarno minat harus sanggih kema'rifatan ya fala tu bali mongko di mong fala ya bener ya fala tu bali mongko ojo merbuli aku merbuli siro main dalam serta nihja angkola tegese yento sidik bifat dengan jati apa amalukan amalilo ayo bikilati amalika tegese kelawan sidik amaliro elang merdawa sedih gitu nalikon jenengan kalih kula wis dikai sebagian sithik daripada makrifat datang Gusti. Dadi wong nek is makrifat senajan ngamali setitik niku ora dadi masalah. Paham apa mboten? Paham apa mboten? Lah sampeyan nek is makrifat paling Allah delalah niku wau biasane iku ngamali akeh wiridane kathah. Delalah karena ada sesuatu jika iloro Gusti Allah otomatis kan ibadahnya mboten full nggih. Biasanya sholat yang ngadeg karo leng biasanya ngaji ini sergep ler mergo wis niku tidak masalah. Alhamdulillah biasanya ini dantor ini sandiri yang satus yang satus kita nggih dadah gitu mergo wis loyo ora kuat mung meneng rontang mergo kita nggih ora masalah. Biasanya ping 100, mung ping 10 sing nasabah biasanya ping 5000 12000 mergo lara ora dadi atau sedang musaf musafir kan salate kena kita kok nggih biasane papat-papat ning dadi loro-loro sampe qobliyah ora dilakoni pendapatnya nggih lha wong musafir dhuwur papat lha kena dadi loro loro kok sasa qobliyah ora apa-apa wong wis kesel awake bareng to nggih ini tidak menjadi masalah artinya senajan mung seperti ibadah ning gede ganjar dianggap koyok nalika kita sedang nur upamane ana wabah corona sudah melanda di dunia sampai ada lockdown ora iso cuma mergo ora entuk mentu bahkan apa mboten lah sampean ora entuk mentu ora oleh jumatan ora masalah paham nggih ora oleh jamaah biasanya mesti dia kebak itu ngomong limo tok
Nggih sapa? Ganjarane ya padha kaya wong ora ngak. Nah, niku paham apa mboten? Niki wong makrifat. Dadi nalika biasa ibadah akeh ndelalah sepethil. Biasane kuwi rejeb posone rejeb full sebulan, ndelalah loro mung telung dina tok tidak masalah. Tapi pahalanya tidak mengurangi. Paham apa mboten, Pak? Mulane jadi paksa, nggih. Nah, orang kuat aja di karena ada masalah. Lha ngoten nggih. Elang ngerti sira ana salika ing satu pesale kula duwe ora kena orang, ora kena orang iki cara jalane ya wajib. Lalu ora duwe salik, fi sulubi ing dalem ngambil salik apa mikasa dilamar apa ngangeki boro-boro ngamal. Lihat lah supaya medhun sapa salik iku bagi nufus. Ing pira-pira dalan angele nafsu. Oh, dalan rengkel. Dalam rengkel itu dalam ang fakur akobah wa ma'adara kamal akobah gitu lagi wa yusalli wa yasikulan suatu mekau kono sopo salik salik mau di suatu mekau ilaha duroti robi maling ngayonane pengir pangeran. Oh ngono jadi suatu mekau wonten ngersane pun pangeran mongko fa'idah syaro amongko nalikane tumandang sopo salik fil mujahadah ing dalam mujahadah wa tolat lan suwe aling ngatasé salik almudhatu apa mongso ruba makasal iku terkadang keset aras-arasen sapa salik ambadi anwa ibadah sanging sebagiane pira-pira wernane ibadah wal aurati lan pira-pira wirid wiridan alati ya rupane ibadah lan wiridan rutibat kang wis ditertepake apa ibadah lan wiridan alahi ngatasé salik fayah sulu mongko hasil ing dawe ing dalem ngersane salik sidatul hami apa banget e susah wal gomi lan tegese ya prihatin. Dadi ngeten nalika wong sing tarekah utawa ora tarekah salik niki murid sing wis nglakoni dalan menuju marang Gusti cara Sunan Kalijaga niku suluku suluku bathok bathok e elail cara wong tareka naksaban disuluk. Sul. Nah, cara nok tareka saliyane naksabandi ya al Khalidiyah ya kuwi wiridan sing wis ditempuh dijayahi karo gurune kudu diwirid sekian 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 sekian. Mulane murid yang sedang salik itu harus perbanyak wirid atau ibadah posone sing akeh wiridane sing akeh. Tujuannya apa? Supaya kita salik itu bisa memutus dalan angele dan apa nafsu. Oh, ngono. Jadi nafsu niku kan senengane duwite akeh, awake waras, bojone ayu gitu. Tumpakane mobil sing apik nggih, Mas. Lho, mangane enak. Sandangane apik nggih apa nggih? Iku kan nafsu. Maka supaya iku paeh suwe pedhot harus perbanyak wiridan, perbanyak zikir, perbanyak mujahad supaya salik kalau wau bisa wusul sangke ngersane Gusti Allah. Paham nggih? Mula besok ana diarani murid karo murid. Kalau kita murid harus perbanyak ibadah supaya iso wusul. Tapi nak murid murad itu orang perlu ibadah sing akeh, ujug-ujug wong ketok e turu-turu. Ning ujug-ujug pinter ibadahe temenanan. Mergo Gusti Allah sing karep. Gusti Allah sing karep. Tapi kalau kita murid ya harus kita mujahadah mongsone sing suwe. Cara Nabi Khidir alaihi salam mejang Syekh Abdul Qadir. Kun ala mana makan, kowe manggon kene yo. Pirang tahun, tolong tahun setahun sepisan tak tilii. Nah kue kok sampe meleset kue sampe gingsir atau bahasa gingsir pindah songo panggon kene wis aku rada di gurumu maning tinggal. Oh ini kongye cara Sunan Kalijaga diwejang karo Sunan Bunang kontopo ngerti nge saya jangkong saya saridi malah kontopo walong tahun walong tahun ngeli ning jero segoro kowe rasane kuat ora kalau kau orang mangan orang ngombe ora kul bojo mati mati
Niku ya Allah, niku nggih. Niki wirid-wirid mujahadah-mujahadah iku mau sedoyo mongsone kudu su. Ning terkadang rubah makasalah anbahi anwa ibadah wal akhirah. Ning sampe kali kula terkadang nglakoni wiridan ibadah kadang-kadang sifat malse mul. Yen apa nggih? Manungsa Allah niku. Terkadang kemalasannya itu mul. Padahal wiridan mau wis ditertibno. Sore aku wiridan semene, bengi semene, nggih? Pajar semene. Quran sesasi kudu khatam. Dalail seminggu khatam. Kore-kore semene wis kurang-kurang wis ditertibno tenan. Ternyata burung-burung usul datang Allah itu terkadang setan masuk ning sanubari kita. Lah tinggalan bayi lah kiai orang genah gitu kan kayak itu aku kabul tinggal kan jadi telung tahun belum kabul nah tinggal percuma oleh mutu rekod kayak gue sih murah kau rekod di diak eh murah tau loro dikasih kau rekod marah lora lor ini kan ngerti lagi mulanya soal pelajaran ini nak mau setan nyerang kita sikat deh dengan apa ngirit Allah, Allah, Allah yang hati kurangnya aja itu setan kurang manjur itu setan paham ya? Itu terkadang sifat males asal jenangnya teko sehingga kita menjadikan susah dan gelisah sus priat nais priatin baru berman usawilan terkadang misur-misur lalu kedua apa murid apa nafsu ini murid atau kain ninggal bilkul yaki kelawan sekabian maka oleh dalam sertanya anani sari kutau murid kot hasolah iku terkadang hasil inggal-inggal mersane sari mau maun apa suci menomi ma'ruf hati lasangi ma'rifat datang Allah subhanahu wa ta'ala sehingga nafsu ini sampai angkali kulon iku misur-misur lah inggal-inggal wiridan aja akeh-akeh lah mati ora dipang ora digowo apa anakmu arep pakani tasbih setane ngomong apa anakmu arep pakani tas kok wiridan iki piye karepmu heh tulah padahal dia itu sudah merasakan sebagian kecil daripada ma'rif karepku pun minanane kuwi dikira temenan mata tenanan, rasa hati seneng, perasaan merasa dihampiri ngersane Gusti. Jangan menyedari kadang-kadang rasa hati seneng, nikmati indah, kadang-kadang betul-betul. Yeah. Dan itu sebenarnya sebagian kecil dari marifat datang ngersane Gusti. Kecil ini, disama kadang-kadang itu temenan. Sholat haji biasane wiridan apa surat ane kuliah pun yang ini so kepena nganggu surat yasin sarakaat rokaat kedua waqi'ah sujudul biasane subhana rabbil azim ping ala ping telu niki subhana rabbil ala sampe kaping pitul saking senenge sampe ditandai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin jadi seolah-olah Gusti Allah ini ning arepe kita. Ngono nggih? Sanggih tanpa sadar iso menangis perkara wedi membayangkan. Itu sebagian daripada ma'rif. Nek kadang-kadang ma'rifat itu iso ilang. Paham nggih? Nah, niki sampeyan kare kula kudu sing hati-hati. Mas kaya ngono setan selalu mlayu, nafsu selalu main. Main terus langsung tinggal lewat. Kancanus dengan bergawi untuk pirang-pirang subuhan dada wiridan dada ceramah nanti jam 6 pasarnya sedak budal ini ngomong gini ini ngomong gini ma'rifat dari kaya ngomong farsada mempunyai nuduki buing salib sawah syah sawah guru radiyallahu anhu ila anna rumaring satu kelakuan Ibu ila fatahan alikani buka sopoh Allah lalu maring salib kisahatan yang suwiji warna minataro sangin ma'rifat aynawan bagesa warna minal ma'rifati sangin ma'rifat contohnya ini sampai kali pulau kok sudah merasakan ma'rif dimaukan arofa ke
sakjane ora sapa salih ditari kidal iklan dalan ngisipi ngisipi ngrasake ana wae satane Allah taala hadirun iku dasen hadir ma'ali dalam sertane wong kuwi mutali undang sing ngersani ala haline atase tingkae wong al arafa utawa eh ono sapa salih ndelok konting pengroso nah nalik satu mulai kelakuan rafailah iku orang-orang sing agar iku maujud ilallaha ilallahu tujubu Allah dan hasolah gambar ilo hasil lalu ketibu salik apa tajal lal af'al apa ngedengi buka pertelani kira-kira penggalian aladhi yu ngedengi penggalian bukan utai tajal lal af'al awalul tajal yadi iku kalitani kira-kira pertolong sing ngedeng terus tinggal ya, tinggal mungkin para ahli sufiah, ahli tasawuf. Ya fala yubali, mongko ojo orang berpulih soko salib. Bila itu tinggal nalikannya tajal al-af'al, buki lagi amal kawan sidi amal. Di anal kos dakro resakor ne tujuan. Ini orang mali sangking amal, al-buru-buru keparek, keparek ning haudur-buru di sangking ayonaning, Gusti Pangeran Kang Mongol Suruh. Min hadrati Rabbi jadi ngeten nek wis kaya ngono sampean kalih kawong bosen mergo makrifate mundak mandek jajak jajak mira kita kan selalu sowan dari guru ngaji menghadap guru cara torekoh dibiak maning ditambahi lirik dan malih terus diberi petunjuk oleh guru setelah ditambahi wiridan cara nata dari di tingkat kelase napoldi dadi rohan sak pendulur meneh sehingga kita bisa merasakan makrifat dateng Gusti. Dan makrifat itu pripun ten niki dicontohake ta'an arafa bi nurillah annallaha hadirun ma'ahi. Kita itu merasa Allah selalu bersama kita. Jadi sampean nalikane mlaku ning tengah bengi ora wedi. Mergo wis makrifat wong Gusti Allah ngajari awake dhewe. Rasa wedi, rasa takut Allah bersama. Senajan ana corona tidak akan mengurangi sedikitpun ibadah datang Allah. Merasa awake diawasi Gusti iki cara ihsan ya kan nggih ihsan ma'rifat anta budallah ka anaka tarohu wa in lam kun wa in lam takun tarohu fa inna bila rokta kita maka musyahadah ya niku ma'rifat jadi adanya balak nggih Gusti ya niku la fa ila illallah nggih sing nguruke wadah nggih panjenengan sing gawe lara nggih panjenengan sing maringi slamet nggih panjenengan iki wong arifat nek sing guru tekan makrifat wah sampeyan kena apa jenenge virus apa virus virus apa sampeyan ditemoki virus corona ora mumpan mergo imunnya kuat imunnya apa imannya gila berarti wong sing model itu dari marifat jadi sampean kali kula wis tep pengobatan dikek mari alhamdulillah Gusti Allah paling panjang umur waras e ni Gusti Allah sing ketok waras kan alhamdulillah ngene iki lho preso nggone dokter mriko 300.000 sak suntikan kok sesepuh tenan nggih salah dokter mboten. Syariat leres ning cara ihsan hakikat niku salah. Jadi nek awakmu kok iso kaya ngono bahwasanya semua hanya Allah itu adalah sebagian kecil daripada makrifat yang Gusti. Lah nek awakmu wis kaya ngono sithik amal bisa dadi marondir sebab meloro. Yo ngono iku. Di bawah Wafat kum Wafat kum ya
Wafat sudir kalau bisa utangi kemenangan kau pembukanya mengkono-mengkono sawarno daripada ma'rifat dari iku nuduhke ala dari kain atasnya mengkono-mengkono salib atau abu wa ala anahu ala yang jadi kalau kita sudah merasakan bahwa kita selalu disertai oleh Gusti mulane seorang taklim sifat juben jerih medinan tombong ujub niku penyakit at. Kalau kita sudah merasakan tidak ada yang kita takuti kecuali hanya Allah, ini termasuk wujhatun minat ta'aruf sak cuplik daripada sifat marifah. Paham ya? Mulai kita latihan dan supaya semua gak tertarik kalau mau ngatakan dikir, ngatakan mujahadah, ngatakan riyadhah kos kosong ngatakan. Berarti kita itu sudah dibuka ilmu ma'rifat yang Gusti sebabnya apa? benda semuanya itu sudah kita sebagian ada yang hilang hanyalah Allah subhanahu wa ta'ala lana satu mingguan mutanan iku perkorokan di tandangi apa bihi al utawa wiridan utawa takol bihi kelawan abad awan awan satu mingguan abad utawa kawulo saya syirhi bakal jadi sopok kawulo min ahli budihi kan iku dimau min ahli budihi iku saking ahli demen dateng resanipun Gusti. Lah nek sampean wis kaya ngono, nggih, sampean kali kula sudah dibuka sedikit daripada kemarifatan yang Allah. Aja salah paham. Ma'rifat ora iso gedhe-gedhe niku lho, lan iku paranormal. Dadi nek sampean kali kula sudah merasakan oh nggih Gusti. Oh, makan. Dadi masih ora yo ora susah. Orang yang menciptakan Allah itu lebih meriang orang yang mencit nanti orang kepenan Allah itu bener sirai dan itu nanti sehingga mengurangi ibadah karena apa? Allah subhanahu wa ta'ala nanti maringi kados mekaten sehingga ibadah kita tidak semaksim biasanya tahajud sampai 20 rakaat bahkan 12 dan lain sebagainya ternyata mengkritik seperti tok 2 rakaat kurang masalah. Jadi sitike bukan karena mal. Sehingga sampai kali itu orang kerasa kayak kaya ngono kita akan menjadi ahli wudhi. Wong sing ahli cinta dateng Gusti. Lho sampean iku ora wis dadi cinta. Kalau dicubit katanya sayang jutan. Lho dicubit kok sayang jarine. Mereka cinta, sing jubit sama kekasihnya. Ya, kita dijubit Gusti Allah dijewer kupinge, wetenge mules, diare, kena tip. Kira-kira sampean kaya lara tipes ngono niku alhamdulillah apa lagi? Alhamdulillah apa Gusti Allah, Gusti Allah jangan kurang ajar mah, ciloko sampean. Karepe Gusti Allah piye? Yang banyak romantik malah jika wabah lainnya mata yang terawih yang males suka orang corona yang merjib apa maning dan gue ini cinta ahli wudi wong sing ahli cinta mahabat datang Allah soal dasar cinta kalau dicubit katanya sayang dicubit kok malah sayang ya jasa yang juga sing lagi seneng kurang ajar kita ya kira panggil karena sih jiwet orang seneng apa mana kok dijiwet ngeroh rainnya memang enak kita panggil ngeroh rana cocok kira panggil nah, jadi kalau kita sudah cinta orang seneng datang Allah SWT apa wae tidak jadi masalah orang seneng ya Gusti kalau tidak iloro kon istirahat ibadah cukup ning omah orang kudu ning mes biasanya terawih telu likur iki namung sebel biasanya ngintiri telu tekan sebelas iki mung cukup sih paham itu nah ini semakrifat paling bisa wana lah dipunimu bapak tak
kurulang terkadang ono kilatul amal apa sing dieng amal iku bisa dadi marotin sebab loro. Lho, kudu mau nggih leres. Ayo awi ku ngalang-alangi apa marot dieng salib utawa murid. Anhu saking amal fa ila hasala mongko nalika hasil hingga ing dalem mersani salib mau apa sawerno minal ma'rifat saking ma'rifat. Contohnya piye kok sampean kalih kula dikei sebagian daripada ma'rifat. Bian arwah gambai pengerti kau ma'rifat sopoh salib ananus bilal marodi yang satu menetam buruni loro di kelawan salib khairun kuli api minasihati daripada waras lima krono badan fihikan tetap yang dalam nus bilal marod min tarkihi min min tarkihi sangking munggai salib wana walan satu min Allah yaf'al itu bakal agari sopoh Allah di kelawan salib main barang yuri bukan tersangka sopoh Allah mulai fala yudari moto ojo merduri sopoh salib hina indin yang dalam nalikane mau hina indin bikilati lama hina indin yang dalam nalikane kena loro kau sedap loro bikilati lama kelawan sidi engan ingat kan. Jadi nak uang itu sedikit sebagian kecil daripada ma'rifatnya Allah. Iya, ma'rifat itu. Bi'an arfa anazulal makhairun. Bahwa kita dikasih loro itu oleh api daripada waras. Mau cakit dari sampai. Cuma itu ya itu. Jadi waras apa ini badan mangin. Iya waras. Malah gaya nengu-nengu karo Gusti Allah. Kita nge. Bagi yang aku di dunia non awaras gua berarti tidak ada orang mari mau tinggal sarang mati mau mengisi hati orang belum melanggar masjid baru cakit cakit kok jalur di dunia non iya ini orang mandi dunia ini mau tinggal sarang mati paham ya tapi aku bisa mau ngolok eleng aru tidak paham betul. Jadi sampai kali-kali kuno niku wau merasa lebih bagus loro daripada war cara sinten menika Nabi Yusuf alaihi salam asin jenu ahabu ilaiya penjara lebih indah bagiku ya Allah daripada tidak di penjara tapi dalam novel nah paham ini ma'rifat jadi wala is ma'rifat maring Allah musibah corona itu baik rahmat lilmu azab dan bil kafir mau sakit ya sampai kali itu ngomong ini dibatasi orang usah ngomong batas-batasan ya orang usah mau sakit sanin loh ini gini jadi kita omgir Gusti nah orang-orang kaya kie bocah-bocah kodoh baru-baru mulai wali ini Allah Rabbana makhalak tahadadati langsung bahan fakina ada dan niki wali wonten ma'rifat dhateng Gusti merasa sakit lebih hebat daripada sing kadah mboten malah ngomong trika loro-loro kadang dosa bedanya gak tau loro wong ora dosa kuwi sing guru kena ma'rifat syariat yo bener paham nggih. Lho niki. Jadi kita sedherek nek wis iso ngadapi mulai jomo mari kita lawan covid corona. Nah, kumpul temen. Kita nggih kita hadapi dengan hati yang sabar, yang tabah, jangan mengurangi ibadah kita kepada Allah. Dihadapi oleh Ibu rahmate Gusti. Sampeyan kali kula kan njaluk rahmat to nggih. Bareng dikai lara nencret ya Allah enggal mari. Lho iku rahmate Gusti Allah kok. Iku ma'rifat loro duwite lho niku rahmate Gusti Gusti Allah. Iki nggih. Iki insyaallah mangke tekan setengah 8 nggih, ora mangke. Mun iki nggih, iki termasuk ma'rifat. Sampeyan kalih kula monggo belajar nggih. Dadi nek dikake musibah loro kaya ngene, temurune loro iku merasa lebih bagus daripada war mergo apa kita loro iso munggah dhateng kersane Gusti Allah yaf'alu bihi ma yurid Allah bisa karepe oleh ngersake kan sanjenengan kalih kula nggih
Jadi sampean arep digawe Gusti Allah napa mawon niku sampean kae kula ning ati lah sakersane Gusti Allah borong-borong. Cara jowo rek kaya ngene nggih. Kula pasrah Gusti pun borong-borong panjenengan. Badhe dipundhut nggih monggo wong kula nggih kagungane panjenengan. Bali diusadani nggih monggo kula nggih kagungane panjenengan. Wong kula urung tau sugih mlarat awet cilik wis ra apa-apa. Paham nggih? Niki sebagian makrifat, niki nggih sebagian. Muga-muga angsal makrifat Allah Allah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Paling aku monggo sakmene Allah. Maha kahari ora bakal buka sapa Allah. Hae ing sihae ke kali sihae. Tegese ing mongkono-mongkono sawerna sangko makrifat lan kamare sira. Ila Allah tujuh putai Allah. Ngene iki dudu ngarepake sapa Allah. Ayat arafah itu ma'rifat kalau ngerti sopa Allah ilai ka ma'rif siro ayat biwa jika ketisi kelawan ngaduk ma'rif siro bifadli kelawan kenudrihani Allah wa ikhwari bulan merek sopa Allah minta sangin siro wa yang kajal lalang ngedeng sopa Allah alai ka ingatan si siro disyumati kelawan kura-kura syifati Allah wa asmanilan biro-biro asmane gusti Allah wa syakalan orang kemakanan ku maujud anda dari kain sakal melimong kono-kono sampai kali pula dikersahake Gusti Allah dibuka datang kersahane Allah supaya Allah ngerti maling sampean kali pula azamu iku luwih agung mengkasro di amal daripada akeh amal azamu rohikan zuhir lho ngerti pak kalau kita sudah dikendaki di makrifat dibuka hati ini maling Allah Ta'ala sehingga tiga iloro niki Allah kepengin ngerti sampean kalih kula. Allah menghadap kami. Oh, ngoten. Kita niku sedang dihadapi Gusti. Nanging oleh ngadepi kok dadak digawe lara. Digawe musibah, duwite ilang. Dagangane diapusi wong. Dagangane diapusi ditipu wong. Niki Allah Ta'ala badhe ngawur ngertosi kalih kula panjenengan sedaya. Ketika sampean kalih kula lara, nggih nggih itu tidak jadi masalah. Oh, justru niku luweh gedhe ganjarane daripada ngamal pirang-pirang wiridan pirang-pirang ning oleh wiridan ngamal kuwi mau belajar ora krana Gusti. Paham nggih? Mulane cara ten dawuh Syekhul Qadir Al-Fakiru Sabiru afdalu minal ghani syakir wong larat sabar luwih apik wong ora iso mangan kangelan ning nerima iku sabar ora kok ora duwe duwit terus utang-utang tanggane buku ayam buku daging wedhus disate iku ora sabar iki jenenge nggih sabar ditampa ya wis lah rapok ora apa orang apa? Omahku elek, paribasan ditendang kucing ambruk, tapi sabar. Ini lebih api daripada wong sugih sing awake sedhako pirang. Ayo mung sakit dere iki sabar. Ya Allah. Kita nggih niki. Jadi lara ngibadahi sepetil luwih api. Luwih agung kita menerima kenyataan daripada ngatehke ngamal dohir nanging ora butul ngersane Gusti Allah. Matur nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nanti mau. Alam tak alam ana to ora ngerti sapa sira. Ana ta'aruf ae sakmene ma'rifat. Gua ya ta'aruf iku maurudu. Gun pemekane ta'aruf alaih kain atas sesero ayo muhasilu tegese perkosa yang diharuf hasil ke ta'aruf langkah maling sero kita lagi tafadul kelawan dalam kemudrihani Gusti jadi kita dikasih sakit saya gak bisa menerima ini anugerah nopo anu pahamnya wong kan haga mingpok li robi mergo tugas mobil anyar gitu haga mingpok li robi sing katakan ke dos niku padahal anugerah Allah lara sing ora mari-mari ini anugerah. Mulane Nabi Yusuf alaihi salam, Nabi Ayub alaihi salam. Lara 12 taun, bojone wis carane ngrumati bojo 12 taun wis boso awake nggih. Mas
sampai berjalan karo Gusti Allah, wong kekasih mesti dikei. Apa kowe wis bosen karo aku ngrumati? Bur. Bur. Kira-kira umur sampean, bojone lara-lara sak 12 taun, entek daginge yen ndak ndandakake ora mari. Lah kok gak wis tekan gak dari Mas. Lah modar lah daripada urip buru besi. Wes mati junun. Malah gede kiai-kiai bojone kok mantung aku kena mati aku. Ampun mbok kenal, itu anugerah dari Allah. Cuma wong sing syariat sing diarani anugerah, anugerah wae sehat, duwite akeh, bapakne mok. Omahe menggil. Karena apa, mata hatinya buta. Paham nggih? Niki marifat ngaji toreko. Mulane aja wedi ngaji rikang. Nggih. Sampeyan kali kula ngrasake, oh, berarti dinanane aku lara-lara kae yo dikeki Gusti Allah kaya kuwe ya. Iya. Gusti Allah kepengin ngerti kowe dihadapi Gusti Allah mbok tolak apa ora. Mula nek sing makrifat ana ning wabah kene ora didongakno, ya Allah muga-muga ya ilang ora. Pun sak kersane jenengan Gusti diteruske ndur monggo. Heeh. Dirapuke mong. Kok makrifat kok nyerah mati Allah kok ditolak priwe? Muga-muga nggih sabar. Lha nek ana iso yo aja kena. Pidato di hadapan kelompok syariat ya di Bengkolan. Di Bengkolan nggih. Ora mau di Bengkolan, wah iya ini kurang ajar. Ora didongake yo ilang malah tersalib panjenengan. Kita nggih. Niki semakrifat. Dadi sampean kali kula dirasake nggih, Gus. Niki anugrah panjenengan. Nah, kula mboten dikai anugrah ngeten iki. Kula niku nggih mboten kenal kiai-kiai pirang-pirang. Oh, ngoten nggih. Kula biyen nggih ngoten. Nanggep-nanggepe ramane Paswara, ramane mari. Ngoten nggih. Sabar. Dadi ketemu di mari. Ayo kula ngerahaken. Ya sepen ro sing mesti yo dolan ikhtiar mandi yo karepe, kok mandi yo karep. Pengora ya nggih. Iki ya Allah, nggih. Iki mari. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, dados sing ditekani Allah Taala rupa bala lara dan sebagainya iku sebagai anugerah Gusti. Wala amal dari boro-boro amal angka iku ta sira mudhiha. Budi mau. Bismillahirrahmanirrahim. Di mau. Di mau. Alam ta'lam. Alam ta'lam. Ana ta ora ngerti sapa sira. Ana ta'aruf ae satemen ma'rifat jua ya. Ta'aruf mau duwi ku perkara sing ditetahaken dening ngersani Allah alaih ta'ala ing atas sira. Ae ku hasilu tegese perkara sing dihasilke Allah ta'ala maring sira ditara kita fadil kelawan dalan kanugrahane Gusti. Wa amal lan perkara ngamal anta iku ta sira. Mudia iku wong sing nuduhke amal ilahi. Ilahi ge. Ilahi di mau maring abad. Wa aina lan ing dalem endi mau ta ibarang tuh di kang apa jenenge? Kang apa iku jenenge? Nuduhke tonge pake sapa sira? Ing ma ilahi maring Gusti Allah. Di mana tane sang ibarang? Bagus. Dua murid. Dua kang utawi Allah iku muari dulu iku dase numekake maalae kang ngatas sira. Ngono dados sampean kare kula ngamal ku hanya sekedar itu. Hanya sekedar itu. Nah sampean kare kula sikai loro ngibadahi berkurang koso wis ora kuat. Niki kula panjenengan sedaya kon nampa nggih ya Allah. Niki sedaya panjenengan sing paling sing netaake. Paina hadiah dalam tim monggo sak temene hadiah e kawula wae kana sanajan apa ana apa hadiah tur abdi jalil lan iku aku ya utahe hadiah tur abdi iku hakikaton ino utawa remeh finis dadi kelawan bangsa kila hidra apa hadiah di Said maring hadiah ibu dulu wae kana sanajan ana apa hadiah di Said iku kalilatan iku seperti rosite terus ala ana hadiah tadi ya
kita terus kalah dari mata gerung-gerung. Ala anak haji akal arti yang ngatahnya saat temani haji yai kawulo ahuna inggal kene panggonan nafuhan ya nafuhan yang utai kemanfaatannya hadiah hal itu ibu bakal balik ala yang ngatahnya abad ala ala saib orang ngatahnya bendoro wa hasilu mautnya hasil barang hukirokan dia tutur apa anak kolilal amal apa sakonnya sidik yang amal ma'al ma'rifati serta inggal serta ini ma'rifat khair ibu bagus minta hasil amal daripada akai amal di dunia kelawan tanpa ma'rif. Nah, jadi sekarang jadi hadiah kamu lo datang Gusti Allah ini aku senaja yang gede ini sih seperti contohnya kan sampean gak ada pimpinan presiden atau bupati atau camat gak sampean kan aku lo orang duit gue gula orang kero itu lo gue melarat kan sekuatan gitu kok menasih lagi gula larang. Wah, itu nih. Sekelo pawasel rongkel dadine kira taun kula 6. Wah, wong larang tak jutur wong enem wis munggu wong larang iku akeh ra karu. Nek digowo gone wong sugih, alah kletik ora apa-apane yo. Gitu nggih? Ora pati direken. Lho sampean kalih kula ibadah temenanan merteng siang sore jamaah wiridan salat terawih terus dipur terus pokoknya dilakukan kabeh gitu nggih niku di hadapan Allah iku namung sepet kalau tidak disertai ma'rifat dateng Gusti hanya mau kepengen akeh-akehan tok ngoten nggih mulane carane hakikat ning Quran iku ayyukum ahsanu amal. Ayo, di sing paling api ngamali. Ini marifat atau ikhwan. Orang kok ake-akean. Nak sing syariat. Falukurullah zikron kasi roh. Ayo, asing ake. Mula naisnya jadi wong salib. Murid, ya memang untuk usul datang ngersani Allah sakit menembus ke marifat. Harus perbanyak wiridan zik. Neng naisnya kan jadi marifat. Ibadah sepetil itu lebih bagus loh daripada mambrah-mambrah ning ora dikei ma'rifat dhateng Gusti Allah. Nyata wong mung dadi cek mung ma'rifat. Nyongan wis ma'rifat. Wis senajan la ilaha illallah al-fatihah. Wah wis ora jadi undang ae. Kita nggih. Cara riwayate Allahu Akbarlah bakalin mangga kan ngono. Undangan pirang-pirang disembelihane kok budak kaya bengek. Lho lha tahlil budak temenanan kok. Nyedekai ramane sembelihane kok bu kok cuma la ilaha illallah. La ilaha illallah. Alhamdulillah. Mun ngono lho. Wong wali ngerti. Nek sambil ajare nang. Mereka mesti ora terima kan? Buten-buten malah apa kalau nanti dari kata ya buku sumpulih akhir waktu sumpulih akhir kok bul kok ngomong la ilaha illallah orang yasinnya orang akul bunyi ngomong la ilaha illallah mangkel jengkel terlihat wala buatan kromo rindu datang kromo kira lah apa langgimu ini hatimu buntel kok sedih no masa-masaan kok mau tahlil 5 menit orang. Boleh berpeng karena buku ditulis la ilaha illallah ditimbang karo sapi kebu sing isih urip weduse sapine njum. Ayo lah berdi cerita sapi kebu loro mung piro la ilaha illallah wong semari fata jo ditiru lho niku nggih sampeyan aja melu-melu monggo sami dikir kangge nyedekai Mbah Dadak la ilaha Al-Fatihah. Mun ngoten nggih. Cekap semanten akur kula pun kolang watu sampeyan. Yang wis makrifat kok. Yo sepertine yo ora apa-apa. Beda lho. Jajan ditimbang. Eh jajan ditimbang. Wah, bareng ditimbang dine ora ubah. Ditimbang berkas cetim wae ora ana apa-apane nggih.
Mulanya juga aku marifat. Nak wis kerasa wis menang gak ilah aja ngomong-ngomong. Nyong kok wis marifat beli berkarun. Paham ya? Niki insyaallah. Lah ana iki ya. Dadi hadiah Gusti Allah. Lho, senajan sepetil presiden aleh duit sampeyan nilainya 100.000. Gitu. Kim nggih kula kan akeh alhamdulillah. Rata-rata nyekel duit 100, 100 uang era karo. Padahal kaki Jokowi nggo 100.000 ora napa-apane. Nggih mboten. Enggak ada apa-apanya dia. Lho ngono. Dadi Gusti Allah ngei sing kanugrahan bondo pirang-pirang mambah-mambah itu hadiah Allah datang kita. Itu di sisi Allah enggak ada apa-apanya. Paham nggih? Lho kita nggawa salat pirang-pirang di sisi Allah enggak ada apa-apanya. Selajar nunggu kita iku wis pirang. Paham nggih? Nah, iku cara jalane sampean dene bupati Paduan lah presiden Paduan nggih. Sampean dene bupati. Gua cimplung lah. Setengah kintah gitu nggih. Oleh tuku mbok pirang-pirang niku duite gorono. Padahal nek ono rapati lagi mbok apa. Ora dadi bahan padahal kita padahal kita temenan. Omah iki basa oleh utang-utangke. Nggih napa nggih? Oh, bareng niliti iki ora sampean. Sampean dikek 500.000. Alhamdulillah. Seumur hidup jauh ora tau ora duwe 500.000. Padahal mungkin ini tinggi seperti itu. Ya, ini kita ya. Jadi sampai kali aku lo sholat pirang-pirang haji akan gue Allah lah, orang apa-apa nih. Paham ya? Ini ma'rifat. Mula artinya sampai kali aku lo harus ibadah pirang-pirang. Oh, jodoh mongso akan ibadah ya. Ini ngarepe Allah di sini. Oh, pokoknya yang males. Gitu ya? Artinya seperti itu. Supaya kita benar sombong. Dah nyong tau wis pirang-pirang beda karo rika. Rika kok kosone Ramadan tak. Nyong kan dadi puasa. Lho iki sombong. Guru makrifat iki. Mergo wis rumangsa akeh ibadah. Lho niku nek ning ngarepe Gusti Allah ora ana pamane. Paham nggih? Nah, rika lho utore kok nyong kok rika wis tekan lakoke pitu. Sedina serung 12.000 Allah. Beda dikakan ngowoh tok. Oh, kita panggil. Padahal ini 12.000 selawemu, tidak ada apa-apanya di sisi Allah. Paham ya? Nah, ini ilmu ma'rifat. Supaya orang som. Nah, maka dia. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, beri kamu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Baiklah, hasolah. Ibu dia. Mengenai kali hasil, sali ke diri sali, kalau bagi marifat sebagian marifat yang bagi mongkau prayogo, lalu ke diri sali, kalau ahli wajihan yang termaduk sama sali, kalau bagi ngati sali, ilah hadro di maulah mari ngersani ke ngayonani pengirani sali terus maulahu ilah hadro di maulahu mari ngayonani pengirani ke bunderani enam salik terus liyazidahu ya harus mandang kerum-kerum suen kita bengi liyazidah supaya nambahi kono sopo maulah bu eng salik min ma'rifatihi ngerti ya sangin ma'rifate salik wa kurbilan perke salik wa yah tamu lan penting ake kono sopo salik bidal kakran kono ma'rifat aksar ing luwih ake kang luwih ake min ihtimalihi daripada oleh mentingake salib bilangan kan dorong amal Allah ilah ikan dohir wali jalan krona arah iki iki mau kanan budi mau wali jalka ayu wajib mau hasola ini salib berarti marifat karena ono amal alifin opo ngamal birobo se marifat Allah ilah bukan berdeo kolilatan iku site gua au deh fi akhir alim yang dalam piro-piro bungkasannya atau akhirnya perkaranya alifin terus buah mazalu ya buah mazalu lan orang lain yang karen sopa alifin yahnuna yahnuna itu kode condong kode sopa alifin bila bidaya timaring bidaya lima maling bayang via kantor yang dalam bidaya minkah sotil anwar saking akai piro-piro nur
bisa ada kita selalu lamar sedap adai biro-biro ngam nah jadi ngono naliko salib niku wis hasil sebagian marifat yang Gusti ngono niku prayogane salib supaya atine diadepake nyang pangerane. Jadi nak wis iso marifat kudune ibadah temenan aja kok nyontang wis marifat ora kaya rika. Jadi nyong wis mikir la ilaha illallah sami syukur rika kan kudune ora kenal. Kudune nak wis marifat ibadahnya semakin kat supaya apa? Allah akan menambah kemakrifatannya. Ya ngono. Cara ilmu perlayangan kowe ora iso nafsiri impimu mergo tirakatmu kurang suwe. Ya ngono cara ilmu wayange. Mulane supaya lika iso nafsiri ilmu apa impimu dhewe. Ya niku nggih. Digenjot terus wiridane, puasane ditambahno aja mung sunat Senin karo kem. Ya ngono. Sebab perlu apa? Ya ngoten niku nggih. Sehingga salib nopo wau sakit menghadapkan dirinya mendekat datang resanipun Allah Subhanahu wa ta'ala sehingga mementingkan akmal-akmal ingkang zahir mulane ngamali wong sing marifat yang Allah ngamal sing zahir iku ketoke mung sithik dadi wong sing marifat iku ora tau ketek gula-galane cara sunan gunang niku ndhire mancing. Mulane nek ning kali-kali do mancing aja disunduni wong elek. Sunan Bonang. Sunan Bonang ya. Sunan Bonang sing mancing ya. Ndhire mancing ning batine kuwi pikir mare. Beda wong sing ora marifat, pikir telah, telah, elalah. Elalah tenan kok ora dadi elalah. Ah itu belayang-belayang. Elalah lah maksude durung rampung. Elalah. Ning atine melayang-layang. Ini harus marifat maring Gusti Allah, dohire ketok dolan. Mulane Gusmu ini kadang-kadang malah ning diskotika. Ya nggih. Soalnya sing ora ngerti ku brutal. Wali-wali malah ning diskotika. Ya napa nggih? Oh, jadi ala iki sih. Jadi kula sampean sedaya iki wong marifat ketok elek. Ketoke dolan-dolan ning pinggir kali, jebul pikir niku. Ya Allah. Ketok eneng budi ini tuh, sing pak macam-macam yang berbeda apa orang ini? Sing pak aneh-aneh tuh orang ini. Aku aku mau beri. Ketok ini juga neng kono. Lo neng diskualifikan. Ketok ini apa bom dulu kopi kopi itu sudah langi, tapi jadi tiru. Neng akhirnya mari gus Allah ya Allah. Menungsa harus yang model ini juga. Lo neng kono lagi. Neng kono di mana? Gak sama yang belum hari pak malam main dul. Vitamin C. Oh, vitamin C. Suci mata ya. Ya Allah, dari ini dalam maksiat neng anti neng pikir marah gusti. Gil ya Allah gil. Nah orang ini orang payu awak bagus. Oh iya. Jadi dari ini sih yang ngamale. Ini kadang-kadang wali ini pun malah wayang jamaah malah tinggal turu. Malah tinggal ini sudah dibiru, mau sampai dulu jadi wali paham ya? Dohirnya turun di batinnya dikir maring gusi beda kita, dohirnya ngibadah di atinnya turun nah, ini bu ini dia mau marifat maring Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah, ini dia muka-muka ini sama nyalain Allah dan dua sing marifat Allahumma sidik-sidik-sidik dan ditambah akeh Allahumma ya Rabbal ngono mulane para wong sing marifat niku wau ing kasyafakan yafrahuna bil bala dalam ngene nalika tidak ibala niku malah merasa seneng tidak ibala niku ati seneng nggih ya Allah niki nggih panjenengan sing ngirim sing ngirim malih tadi kok mobil niku nggih panjenengan. Wong marifat kurang puas gue mbah dukun sing nyolong mobil kula sapa ya oh iki omahe iki ra oh bener niku tanggane kula kurang ajar iki ya ta nggih
Ya Allah, ini mau sing marifat yang Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim tanawa adati apa jenenge? Macem-macem utawa warna-warna ajna sulama apa piro siji sing ngamal. Alal amil ing atase piro-piro ngamal, wong sing padha ngamil ngamal litana wui wari dari ahwal. Krono warna-warnane piro-piro wiridane tingkah, ai alwari dari tegese kang gumeka. Alati ya rupane piro-piro wangiri dan tantaju kang mentul utawa buah apa alati ahwalan ing piro-piro tingkah. Kalau imatan kan cuma neng diurut di pelan akhirnya piro-piro, mau wong sing ibadah ngersani Allah utawa ngamilin, di mau takut tadi kang nekake penopo aurat, main lagu yang sondonge ngamilin bilang dia kalamal maling mengkono-kono ngamal. Awarada utawa ya kumokal penopo aman, iya iya aman arah pala, nekake arah maling piro-piro tingkah. Baina warita maka sedang sendiri dan kalau sama itu dinaran sopa warit halal yang dalam tingkah karena kok barang saya ingin bakal kok homo ya ini ngarek yang misur karena betul mulit di yang satu menit sebetulnya ini pura-pura mulit tajidu ya tajidu itu tajidu mustahilan ya tajidu itu nemu kono sopa betul mulit itu nemu huru yang betul mulit atau amal tadi dulu namun kalau amal ibadil alibi mustahilan hari ketumbuh di sholat di kelawan sholat berbagi dulu sebagai muli di bisyami kelawan kosong berkat jalan saat berusia jadi ya amal wiridan itu macam-macam warna merga apa ya warna warna tingkah jadi wiridan amal itu ibaratnya menungso adalah obat obat promah lambung itu macam-macam gitu kan. Neng tujuannya gue mau berarti lah, ono milanta, ono antasid, ono proma, macam-macam, gitu. Tergantung manusia nih, cocokin di. Mulanya tore itu berkirang-kirang, orang kasar berarti tore gue orang, sak cocoknya sampean. Oh, ono ulama sih senangnya poso, tau jadi salah no. Bid'ah kau kan jadi gak tau poso terus kok sampean poso. Bid'ah, ono dari lo orang, akeh kirang-kirang, gitu nggih. Lho sampean kok ngene nganggo sapa? Lho nyocok kan nggih. Dadi wiridan iku ana wong sing senenge salat terus gak tau poso sunah. Lho ngono. Ana sing poso terus ning wedhas salat. Salat sing wajib tok. Ngene nggih. Mulane aja aneh-aneh. Beda wiridan nyokore koyo dhuwur. Lho nek kan cendhek. Ora ana tarekat dhuwur, ora ana tarekat ceng. Sing jendhek dhuwur kuwi awake dhek. Gue nyong lah, pagi gue karat, rika sekarat, armati. Nggak ada, itu tergantung menungsane tingkai cocok ini di. Cara ahli kesehatan olahraga, olahraga supaya ginjal sehat. Kau aneh-aneh kan gitu? Mulai olahraga harus ingin angin, harus ingin angin angin barang. Yo ni ku tinggal cocoknya sendi sama yang senang ini. Mulane ojo nyalah ke sopo-sopo. Koordinasiunan Kanjeng Nabi memerintahke malam Jumat kon maca surat Al-Kahfi malah padha yasinan bengah gedeg. Gedeg. Lha iya, kok saya aku yasin kok. Kon maca Kahfi ora teyeng wong apal ku yasin, kok kon maca ana sing maca ni kul hu ae. Lha sampe kok kul hu ae, lha wong isane nyok nak sanya maca kul hu ku ning ati tentrem. Oh kaya aku. Dari kamar mana dan orang maca Quran malah mana? Dohiri sih betul utama maca Quran dohiri. Ning batine belum tentu. Ana sing wali usul maring Gusti Allah malah lewat maca mana? Kan aneh nggih. Ora jadi pahit itu jadi salahno. Ya itu aneh-aneh. Ana sing senenge selawat, mulane teng Banten iku ana sing diarani kiai selawat. Kiai manggone ning Pulau Cili. Nah arep sowan numpak perahu kudu maca sholat diarani kiai sholat kiai iki aneh-aneh ana sing senengane ngaji kita ora ora gelem wiridan wis disalahno kiai ngaji kita kok wiridan ya iki yo wiridan sak nduwe wirid kok lha kok nggih ana sing wiridan tok ora gelem ngaji kita ana sing sholawatan tok Habib Syekh Kenjeringan
kujengan, ojo disalahan dong. Kita es ingin nangin, neng akhirnya usul marah Gusti. Paham nama bener mak? Nah, ini jadi menor-nore wiridan iku mergo menor-nore tingkai sambian kalih kula sing ndak diki atine sreg niku napa cocok padha-padha lambung. Wah, aku cocoke nganggo promat. Wah, nyong kok milantah kenapa nggih? Wah, nyong kok antasip ya aja tukaran. Aja tukaran dalam rangka menyembuhkan penyakit supaya makrifat yang Gusti. Paham nggih? Nyontong cocoke karo ngaji kiai ta, nanti ora cocok, gak cocok. Aja cocok-cocokan, paham nggih? Hindaran. Eh, ngono. Wong sampean bisa ngusul iku duri Pak Kiai kae kok. Yo liyane aja dipahedul. Yo niku paham nggih? Paham mboten, Pak? Nah, niki. Bon sing terakhir bismillahirrahmanirrahim budi wau. Wasabab dari kalian sebagai mengkono-mengkono mau macam-macam ini wiridan mergo macam-macam ini wong sing tingkai waridun iku wiridan ilahir kan bongso pangeran kita jokan ngekaki apa warid mailah ada yang condong ini di murid ilah ada mari mengkono-mengkono poso utawi sholat wadah lani gigi ilah ada mari mengkono. Jadi tinggal antine sampean kalih kula cendrunge usul nang Allah ki maca apa paham nggih mulane jadi bantah terutama piye Abdul Jili kan la ilaha illallah sing kae la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sing kae Allah Allahan sing kok heru heru ki lha apa oke aja disalahno heru heru nyalahno wong sing ora gelem ngiri lah kaya kuwe ya biar sing Allah Allah kok haru-haru urut kelasnya aja diarani haru-haru dianggap nyanyi-nyanyi ayam paham ya lu ngerti pun wayang bambilan praibo ini kuliah hadir ke diri besar-besar jam berusiji ayam malah bintu ngamal sopahat bimuk tandungeli kelawan gun patrapani condungi wong albalbulikan jentungun ilman yakun nama korano tahta tardiyati syekh Imam yakun lan orang-orang para sahabat utawa murid iku tahta tarbiyah syekh ing dalem ngisor-ngisore bimbingane masyayikh para guru. Nah, dadi sampean kalih kula nek ora duwe guru, nggih ora duwe guru, mung maca hadis sapa wonge maca iki bakal ngene, iki bakal ngene. Karena dia ndak punya guru, yo sak karepmu. Sing cocok ning atimu apa? Paham nggih? Karena kita punya guru, oh wiridan dalail, lho terus ke Quran, ya Quran Torekoh, ya semuanya Torekoh, ngomong sama dari guru miturut bimbingannya guru nah orang yang usul-usul ini nganti jepetan, mak soan karo guru nih cara santri ngapake kok rapal-rapal soan kiai, kulo, ngapake kok rapal-rapal ikut, caranya piye itu dimana cara santri lah sama itu santri makrifat Torekoh saya, ada sepuluh mau minta nolak jadi-jadi bisa celang-celang lho ngotak minta bimbingan kepada guru mursyid lah kita sing orang duwe guru orang duwe mursyid yo sakarepmu subhanallah alhamdulillah sing ning usul sing dadi istiqomah kira-kira tanpa dibimbing guru dadi apa ora nek ora dadi yo kudu golek guru man la syekh au fa syekh mu syekh mulane wa dimau wa taqullah wa yu'allimukumullah wong nek istiqwa maring Allah dibimbing Allah tanpa lewat guru iki sing jarane hakikat sing jarane ihsan mulane kadang-kadang ada penemuan-penemuan wiridan aja disalahno dhisik aja nyalahke wong li iya paham nggih syaratte takwa maring Allah man amila bima alimahu warasahullah ilmu malam ya ini hakikat nak wong kok wis ngelakoni ilmu ini Allah akan memariskan ilmu yang belum pernah diajarkan kepada guru pada saat itu mengorakan ketunggul sopa murid di syaitin melawan suci wiji ilah di ini kejabatan ini syekh wa irodati hilang kersane syekh mulu nasambian kali pulau diri guru ditambah wiridan langgoten tergantung syekh paham nggih aja ngarang dewek
burung bid'ah suluk sampai tekan latoe pitu wis wiridan dhewe. Ora kena. Lu sampean kok tekan latoe pitu oleh suluk apa enggak karep dhewe, monggo dadi. Mana mboten? Harus kudu gawe guru dhisik. Sadiliah, ojo tambah-tambah ana ora dikon kene guru sembarangan. Kecuali memang sampean sudah tidak berguru. Mergo wis takwa temenan nglakoni ngamale, nglakoni ngamalke ngel, maka akan diulang langsung Allah tanpa lantaran malaikat, lantaran guru mekaten muga-muga mangkat. Nggih, niki kula badhe anggen 20 iki cah bodho maha bodho. Dan iki sampean nika wonten jaman musibah kasus iki, niki masalah kiat salat niku kon arang-arangan. Nggih. Lajeng malih ngibadah dhisik kurangi. Nggih. Dan niku napa mugi mustaka, nawi salat arang-arangan niku ganjaranipun salat sami denten kali rapat lurus barisanipun napa mboten ngerti. Ah, sampean salat arang-arangan ana wadah, mergo kampung ana sing lara kuwatir ketularan. Yo ora apa-apa. Paham? Nek nak aman yo jarang-jarang, paham? Aja dikurangi cara wong sing makrifat anane wabah penyakit aja sampe mengurangi. Kok ternyata tidak boleh dilarang, yo ora apa-apa. Paham? Senajan sithik disertai makrifat niku padha, paham nggih? Nah, mulane kalau kita aman yakin di masyarakat kita tidak ada masalah, yo jangan mengurangi, yo dengan biasa saja, paham ya? Dikurangi nak wis kena loro, lah iku serasa ibadah. Mulai tengok-tengok dulu rambian wis dadi. Allahu Akbar. Nah, nggih, paham ya? Ah, muga-muga kula panjenengan sedaya diparingi kemanfaat keberkahan. Niki akad sing badhe dugi tanggal pinten niku? Sama. Kan apa ya? Iya. Tanggal Mei. Juni. Mei bulan ini ya. Kan paling telung mulu siji, Mas. Telung mulu siji. Mei. Terus sawale. Sawale kan 5 hari. Delapan hari atau seminggu? Iya. Seminggu lah. Berarti sawal seminggu. Kalau sawal. Bisa? Terus tanggal wolu, wolu sawal gitu. Berarti perayaan apa tapi jalan? Jalan awal gitu. Soalnya sebis dari butuh nih gitu. Tanggal wolu kan corona berampung. Amin Allahumma. Ya Robbal alamin. Soal ilmu ujung, ilmu falak, ya pusat dan bintang suraya niku wis muncul di wabah biasa hilang. Ya, karena ini bintang suraya isih cedhak karo matahari, maka belum bisa menyinarkan cahayanya. Muga-muga Gusti Allah paling keselamatan kesehatan kita sedoyo, rasa ketakutan hanyalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Putra wayah keturunan kula panjenengan sedoyo, masyarakat kita, kaum kita, khususnya ten Purbalingga lan sekitare, umumnya wonten khusus negara kita Indonesia nggih. Muga-muga aman, selamat, tentrem sedoyo. Sing wis kena lara muga-muga enggal paringan waras, paringan sadar Allahumma. Sing butuh tenang, muga-muga dijogo dirasa Gusti Allah. Sing pun pejah, muga-muga nggawa iman lan Islam. Amin Allahumma. Lan sulawi keluarganipun paringan keselamatan, kesehatan, kesabaran. Amin Allahumma. Muga-muga kula panjenengan sedoyo dipun paring kemegahan satu ma'rifat yang Allah Subhanahu wa taala kan istiqomah lan tumanina. Amin Allahumma. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ala hadu kama yang rawi di jalan Allah jika dari wa amin sempurna Allahumma sallallahu alaihi wasallam alim nama Allah ya Allah.
nasarukal aswal afiyah wal muafa di dunia dan akhirat nasarukal istiqamah wa tumanina ya Allah jalan wa auladana wa auladahum wa auladahum dhurriyyatana wa dhurriyyatihim wa ta'ala min dana wa jamil mu'mini min ahli al-ilmi hafidhu wa al-hayr wa al-sadaqah wa ilmina wa nahci wa al-muqawidah ya Allah wa minal fuqaha wal hukama wal muhaqqiqin ya Allah salimna salimna wa iyahum ya Allah ijana badana Indonesia aminatan mutmainatan wa ahliha wa sa'ira biladil muslimin wal mu'minat ya Allah inakan syumalil Allah maksyif wa syrif anna wa an awladina wa yujadina wa ahlina wa talamidina wa jamil mu'minin mu'minat khususun Indonesia umuman di baladina si sandunya ya Allah aman selama sedoyo pinaring ala selamat wilujung ya Allah al-aman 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 selamat di baladina wa darulah roh wa min syarifis nabi hadas zaman wa min syarifis nabi dunia dan yaman ya Allah wa min syarifis nabi wa ahadin wa baliyatin wa mihnatin inna ka'alam di syaibadir wa min al-qa'un wa min al-wada khususun alladhi umzila fi hadal an inna ka'alam di syaibadir wa min ijabat ijabir ya Allah ya Allah ya Allah kami berkah kita sedaya dan dari istiqomah saya berserahkan di akhirat di yang kerja satu tukang di guru-guru kita masyarakat kita bapak ibu kita dan wujud kita wa usulina wa kurulina keturunan kita sedulur sampai kiamat pepanggil datang Rasulullah SAW salam-salam dan suara kepanjenengan ya Allah tak terpanggil datang zat panjenengan nikmat tingkat agung dan suara tingkat kumpul ahli kita bapak dan wujud kita anak tutup kita sedaya turun-turun kita sedaya salimin salimin min beri munako sami pisah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wassalamah subhanallahirrahmanirrahim salam sayur alhamdulillahirrahmanirrahim wabarakatuh bismillahirrahmanirrahim ya bana'bi wa iya nasla'bi wa shirahul mustaqib shirahul lazim anu ba'li wa minallu liyani laqwa wa dinani mengatakan setiap kekilapan dan agung sambutan kami assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.